nakoni guru pilihan. Mas, jenengan berarti iso bedakne ya lek jenengan ketika kosong tanpa obat, ndak disuntik, ndak minum obat, ambek ketika jenengan disuntik enek bedane. Penak sing ndi? Penak boten disuntik. Lah, nggih. Kadang pilih turu ngono Oh iya ndak eling ngono. Ini ndak pilih mati, Mas. yo aja. Aja. Dewean to nang dalem. Nggih. Kenal ambek Pak Suryo. Sopo kuwi? Mantri. Pak Mantri sering tindak mriki. Nggih, sering suntik lho. Oh, Bulan. sebulan sepisan. Suntik apa kuwi? Suntik dia kan kisah yang dirian gitu ke malaria. Heeh, terus Terus sering betul Malang, Lawang. oh, pernah teng Lawang. Kok emangnya kenapa kok digawa ning Lawang? Lupa sakit. Riwayatnya dulu pernah ya napa? Kisah atus rezeki. Terus mari ngono? Nggih sakit nih. Sakit yang malaria. Jadi suntiknya rutin kali Pak Suryo niku. Nggih. Kagungan BPJS. Mboten riyen wonten niku lho sing namine ben wulan bayar niku napa? BPJS bayar. Mandiri. Nggih, terus mboten kula bayar. Heeh. Wonten bank gitu akhire utang wis kan desa nene. Ajeng kula bayar mboten angsal terus dikan desa niku. Dibayar sing bayari sinten? Terus Ya ora neng. Pendataan baru apa wonten lho Pak? Iku BPJS dereng kagungan sakniki juga. Belum. Mengajukan ke dinas 3 kali neng kano. Dinsos. Neng dinsos 1 kali ndak terrealisasi sampai saiki hidup. Sing kemarin kan penulan dinten kali minggu teng puskesmas kula mendhet obat. Bayar? Iya niku diteng desa. Bayar pengajuan desa perang nggih wonten lho Pak. Injeksi ya ndak bayar. Suntik. Itu sukane pertahanan terus Keren. Iki yo kesasane urung eneng. Jenengan piyambak, Mas? Nggih. Foto kata sebentar-sebentar. Mandiri. Terus injeksi ini setiap bulan kalau obatnya GR. Tidak gelem ngombe. Apa? Apa? Boten ki karo nyambut gawe kan. Ngantuk. Gawe ki foto-foto senyukane. Tapi injeksinya rutin. Jadi Kan teng malah diambilne ping sinten to? Pakai injeksi Setahun. itu aman kalau Oh, pakai. enggak setahun iki lama ngombe. Kira-kira kurang apa setahun atau kayak BPJS. koro-koro nyambut gawe. pernah dirawat neng porong. Oke, ngono ngawang. Kelingan. Cerita niku. Tapi ndamel suntikan tok niku mboten pakai sing diminum pun aman. Aman nggih. Ya maksudnya kalau cerita sih. Wah, piye Pak? Suryo ngene iki nyambut gawe kok ganggu. Ya nyambut gawe ora sida, ora betah. Ndak betah. Nggih. Mergo ngombe obat. Nggih. Tapi ketika sampun disuntik setiap bulan sepindah niku keluhan mboten? Nggih enten keluhan ten mboten kak. Ndak tek kaya pas ngombe obat. Tapi sampai kejang kula. Oh, sampai kejang nggih. Saniki nyambut damele apa, Mas? Kadang tunggu tamu niku napa? Niku anu wedhong cekek. Penyulingan. Penyulingan nggih. Kula jajal kan arang-arang ngoten niku kan gara-gara obat niku banyak sing maceng niki. Terus kula leren.
terjajal peh adik sudah ngene tenaga. Nggih. Tapi kalau nggak minum obat itu jenengan ngerasain apa? Pernah nggak jenengan stop obat ngeten? Senetok obat. Stop, obatnya stop. Nggak ngombe obat pernah nggak? Nggak ngombe obat, nggak Ini disuntik. buatan ngombe. Maksudnya ngeten, jenengan mboten disuntik dan nggak minum obat pernah nggak? Pernah. Terus piye efeknya? Kumat. Mungkin kalau rekoso Ora enak. Piye? Lek kumat sampai nyapa? Rasane piye? ladang ngono kan bar dolan ngoten niku nggih. Terus bengi ngoten wangsul kaya gaito. Kon dindi pikirane. Lamun ngoten kaya Pikirane kon ndi. nggih. Gaito. Oke terus duka niku kaya model iki aneh ngono. Kodakno niku ya kumat ngoten niku, gene tak tunjuk niku. Iya, kita bilang orang itu ya. Ilang piyambak ngono, aneh ngono. Oh, mau panen HP bilang di. Gaito mikir kon dindi. Gaito kan mikir kon dindi. Wali. Ilang piyambak ngoten niku lho. Kolone niku aneh ngoten. Takon iki di anake. Mas, jenengan berarti iso bedakne ya lek jenengan ketika kosong tanpa obat, ndak disuntik, ndak minum obat, ambek ketika jenengan disuntik enek bedane. Penak sing ndi? Iki penak mboten disuntik. Lah, Lah. Nggih, lak nyatu pas manten. Ya Bener sih. Cuman maksudku ngene lho. Jenengan kan- Misalkan sampean pas ndak enak terus disuntik. Rasane pas ndak enak karo bar disuntik penak ndi? Penak bar disuntik to? Nang pikiran. Pikirane. Iki mboten. Iya. Nang pikiran tenan ndi. Penak mboten disuntik, ora penak disuntik iki nyatu rasane. lah sampean tak Penak belum awak. disuntik. Tak ada kok. Lek memang penak ndak Masal yo ngepung-ngepung. ngepung-ngepung ya, Bis. Dipaksa. Disarangi dianu. Tapi kan jenengan mau dawuh, ketika jenengan bener-bener lepas obat, ndak disuntik, ndak minum obat, jenengan ngrai to. Berarti kan ada keluhan. Kan halusinasi. Nah. Iso anu dhewe kok. Disuntik kan sakit. Dah, disuntik sakit kan Ini, sedilut tok. iya. Mboten. Anu Beda, reaksi iya. nek niku. Heeh. Beda norogo karo pikiran. Heeh. Pikirane lho ya penak. Piye? Penak Sing pundi? nyuntik ning awak rasane keju kabeh ya yo. Tapi ning pikirane pikiran tenang. padang. Nggih. Nah, tapi nek ora disuntik nang pikiran sumpek ning awak penak. Penak. Iya. Penak ndi? Penak ndi? Penak enek sumpeke apa ora? Ayo aku tak kok. Penak ndi? Nggih. Ya me kadang ki pilih turu ngono. Oh, Terus iya, ndak eling. kuwi. Ndak eling ngono. Pengen iki ndak pilih mati, Mas. Yo ojo. Ojo. Pilih Nah itu fungsinya ketika Pak Sur maksa jenengan kudu disuntik. Nek atu mantun atu suntik. Nah. Nek atu bumi kok ciut. Kuwi wae atu nek pikiran sing atu serang. Serang. Estas. Sing diserang. Jenengan nek kesehariane ngoten aktivitasnya napa mawon, Mas? Iki kantor manur kuwi, anu sulingan. Sulingan. Nggih, mboten gadah anu ono. Jenengan iso bedakne enggak ketika jenengan piyambak ning omah dhewean, kalian jenengan interaksi kali tiang kathah ngoten pernah iso bedakne? Penak endi? Awar Awar makan tak apa? Dewe yo saya awal Nah, guyon-guyon. Berarti ki sing berhasil Pak Suryo. Berarti jenengan udah harus berterima kasih sama Pak Suryo. Lek manggil Pak Sur pripun? Kakung apa Pak Sur? Mantri. Pak Suryo. Ya tak luwi PT barang ya dijual. Pitik kula nukokne mau wedhus. Wedhus telu lho. Didol kabeh. Dikit tuku kalung. Memang ngaten niku perjuangane pemegang program jiwa itu sebenarnya sing ndak tersoroti banyak sekali. Jadi kita bukan kok mamerne ngai-ngai ngono enggak, memang untuk mengambil simpatine kayak Mas iki. Ya membantu. Ngono kuwi. Membantu juga kan intinya. Makanya lek kadang-kadang lek pas nemoni programmer jiwa jak rapat ge mesti nyolowon atau kondi melampiaskan kemarahan ning lapangan sebenarnya. Paling. Mas, terus lek malam bendino piye? Masak Iya, dhewe. Mbak. Terus iki mau sarapan. Pas tahu ya pun. Nek dong ono sing dimasak. Ora nek dimasak. Dia padahal Padas. Padus piye maksudnya iki? Nyambut gawe. nyambut gawe. Oh, tak pikir lah padus kayak Hamid to. Jaluk. Tidak dulu, Mbak.
Gak pernah minta. Jenengan ndak pernah nyuwun kan? Mboten mbok dhewe kadang ya sungkan banget. Oh, keren. Berarti jenengan nyambet damel ben iso mangan nggih. Nggih. Pak, terakhir aku takon, jenengan ke depan ada nggak ngen pengen berhenti obat? Pengen banget mau nyambut gawe belas ndak iso. Ngono koyo kudu nyambut gawe adoh neng wis mboten mampu. Nggak kemampu. Mboten mampu. Tapi jenengan ada kekhawatiran nggak nanti andaikan engkok di stop obatnya, jenengan ada kekhawatiran nggak engkok patutnya aku engkok kambuh lagi gitu? Anu, lak rene niku adu pitik kula. Lagi hiburan adu pitik. Pitik ngene Pak Sur mah diguyu. Salah dol. Kaya kumat malih. Lah iki opo iki sing kari iki ala modok laku nyambut tak longe, nyambut karo kesel. Oh, berarti Cekmen pernah memang benar-benar menghentikan obat tapi nyatane gadu pitik barang panggah kambuh. Libur. Berarti niku keputusan akhir kudu manut Pak Suryo. Ndak boleh berhenti obat. Saiki sak mangan-mangane ngoten niku. Sak mangan-mangan. Nyambut iki modok tak sudo. Nggih. Wah, ora duwe ngono nyambut gawe kula wae leren. Gak ada simpenan ngene iki. Boten. Ki piye yo jenis hubungane ambek napa, Kong? Takdir ya. Nggih. Kabeh kan pinginnya sehat terus Sehat, tapi ndalan sehat. jenengan. Wong sehatne marep banget. Aku bayangne riyen jaman dereng niku. Nyambut gawe. Riyen kan traktor niku wonten niku, soko niku. Niku sedaya Pak Suryo. Soko muni niku traktor nggih kali kampung niku, bundet niki. Berapa pira traktornya? Sik tasik 200 heker nggih riyen niku. Jangan karo Pak Adeni Kodang niku. Kepengen nambahi. Apa? Itu ya kelingan pernah didelok orang ngono. Pernah dipasang berarti niki Mas. Napane sing ditali apa di kapakno? Apa di blok kayu? Blok kayu. Lah nyapa kok diolah? Nyapa emang jenengan? Kula anu mecah kocone Tonggo. tonggo dikolerakan ngene. Lah nyapa? Nyapa? Duka. Tidak bisa mengendalikan Nggih, dia waktu itu. halusinasi. Halusinasi. Halusinasi ki apa aku gitu? Halusinasine piye kok iso mecah kaca apa dikongkon ngono apa piye? Nek ku ngongkon. Pas zaman Apa halusinasi ki jejele? Jenengan kan ket mau ngomongin halusinasi, aku tak pengen ngerti apa sih halusinasi. Napa? Apa? Bisikan. Bisikan. Mana sing ngongkon? Nggih. Aku ngene iki malah muarem roh Mbah Suryo pinter. Sing berhasil iki pemegang program lho dengan kayak gini nih. Berarti Cekmen pernah dipasung atau sikile loro-lorone ndak iso nyanti-nyanti. Nggih. Kelambinan ndak? apa udah? Kamben. Kelamben. Berapa lama dipasung? 3 tahun ya. Wah. Iya. Wis suwi. Yo kesel. Masih urung tek mlaku. Sampai mlakune angel ya. Mungkin pun saged napa ya. Kudu bersyukur. Sakniki mboten perlu enek ngen-ngen menghentikan obat dulu selama Pak Sur sik dawuh kudu diobati, enggak usah dihentikan. Soalnya ngoten niku wonten prediksine piyambak, Pak. Jadi enek ilmune dhewe sing ngatur niku. Pas yo motok dosise dilongi. Halo. Lah separuh engko sebulan ping pindho dong. Enggak usah, niku pun wonten wis diatur dhewe wi kok pabrike. Jangan ada kelosor kula keng Malang kunan. Rene niku pacak lepet sepindah mang. Sekolnya atau kirang lho, jatahku mang. Slopan nggih jatah nggih wala mriko. Pacak ping kalih ping 3. Sing 3 mriko. Niku sekolah ora tek doyan. Teng obat niku nggih niku ngeder wonten awak, ngeder obat. Sekolah turah lho. Malih turah-turah. Okay. Tapi ning Pak, kula kan riyen ambek Pak Sur kan pernah ngamar ning kono juga sesasi sih. Ning kono panganan enak-enak nggih. Nggih kan? Daging semuanya terpenuhi kan gisine. Paling enak kan telur. Nah, penak ning kono apa penak ning omah? Ngoten riyo. Ngono wae riyo. Ning kono terjamin lho mame ping 3 daging, Nggih. terus makanan enak-enak pokoke. Kancane akeh. Kancane akeh. akeh. Pengen nyanyi ya iso nyanyi, pengen dolan iso dolan. Ngoten riyo malah. Ning betul pengen riko malih ya. Berarti jangan sehat terus nggih. Nggih. Di sini sih Mel. Nggih. Nah, tak tinggal di sini mau. Sehat terus. Diano di rumahne. Ndak usah lereni obat. Nggih, sehat terus. Nggih. Nggih. Nggih, assalamualaikum. Salam.